Bismillahirrahmanirrahim. Pasal 9. Hadza utawi iki iku kisosun nerangaken pira-pira kisah tadbikiyatun kan nyocoki. Tegese nyocoki pasal sebelumnya. Pasal 9 ini adalah pasal yang berisi kisah-kisah yang berhubungan dengan pasal sebelumnya, yaitu pasal 8. Pasal 8 membahas tentang ketaatan kepada orang tua. Ini contohnya sing zaman biyen. Contoh yang pertama, nomor 1. Kana ono sapa Sayyiduna Ismail bin Sayyidina Ibrahim. Sapa Sayyiduna Ismail, Gusti kita Ismail ibnu Sayyidina Ibrahim, putrane Gusti kita Ibrahim. Cara gampangane ya, ada kisah dari Nabi Ismail, putrane Nabi Ibrahim alaihi wasallam. Iku baron bagusi biwalidihi kelawan wong tuwa lorone Ismail. Walamma balaholan semong-somongsone wis tumeka apa umure Ismail salasa ngasyarata sanatan. Salasa ngasyarata ing 13 opone sanatan tahune. Kala mongko dawuh lahu maring Ismail sapa sing dawuh abuhu bapake Ismail tegese Nabi Ibrahim. Dawuhipun ya bunayya, he anakku, ini setuhune ingsun iku arro peruh sapa ingsun fil manami ing dalam turu. Anakku, aku cerita orang boleh gimana Pak? Aku sungguh melihat dalam mimpiku. Iya gue. Ani setuhune ingsun iku adbahuka nyembelih ingsun ing sira. Fandur mongko mikira sira madataro ing opo pendapat ira. Ismail nembe 13 tahun dijaluki pendapat nang bapake. Jalu. Kowe 13 tahun kelas pira? SMP ya? SMP. Kelas tunggal. Kelas tunggal nggih. Cara sing guru perseno nggih. Bayangkan amleng-amleng bapakmu cerita, "Mas, membagi bapake ngimpi aku nyembelih kowe, kira-kira pendapatmu kepriye?" Kan? Umur 12 tahun ceritanya kayak gue kira-kira kayak wedi ora kowe? Wedi mikir. Minggat gelem-gelem malah kowe. Edan bapaknya. Ismail 13 tahun diceritani kayak gue nang bapak nang Ibrahim. Mas Ismail membagi bapak ngimpi nyembelih kowe, kira-kira pendapatmu kepriye? Ismail pun menjawab, qala dawuh sapa Ismail, ya abati du bapakku, ifnal kula aturi nindakaken panjenengan. Lakoni bapak apa? Kan luar biasa mental Ismail. Matuk maru ing punapa kang den perintah panjenengan. Satajiduni badhe nyumerpi panjenengan ing kula. Insya'a lamun ngersakaken sapa Allah minas sabirin iku setengah saking tiang-tiang ingkang sabar. Lakoni bebak mboten napa-napa. Insyaallah kula nggih saged nindakaken napa sing panjenengan kersakaken. Insyaallah kula nggih kalebet dados wong sing sabar. Famtasala nulin nurut perintah sapa Sayyiduna Ibrahim, Gusti kita Ibrahim, amro rabbihi ing perintah pangerane Ibrahim. Wa arada lan ngarepaken sapa Ibrahim ayat baha ing yen to nyembelih sapa Ibrahim ibnahu ing anake Ibrahim. Wa fi hadhihi sangah lan ing dalem iki mangsa arrohibati kang den wedeni tadakaro kelingan sapa Sayyidina Ismail, Gusti kita Ismail, ummahu ing ibuna Ismail. Faqala mongko matur sapa Ismail li abihi maring bapak Ismail, ya abati du bapak ingsun, ahkim kula aturi ngencengi panjenengan bati ing tali kula hatta la at-toriba hingga boten saged polah kula. Oke. Malah wis syarat Pak, engko nek pas iki nyembelih dulu dijirete sing kenceng ya Pak, ben aku ora bisa berontak kayak gitu. Kan kedelai boleh berarti anak ide ya gitu. Cerita sing kenceng. Waksif lan buka panjenengan ngani sanging kula siabi ing pakaian kula hatta la yusibah hingga boten ngenani ing klambiku
opo syai'un suwiji-wiji min daimin saking gete ingsun. Tegese nanti ketika mau disembelih tolong bajuku dilepas sehingga bajuku tidak terkena darah dari sembelihan itu. Fatarohu mongko weruh ing klambi sapa umi ya kowe ibuku wayastadda lan dadi banget apa husnuhu susah ibuku. Jadi mbok-mbok kok kelambine kena getih ngonek mama kena nang omah weruh dadi nelangsa, aduh ki klambi bekas getihan kena sembelihane ya nelangsa iki. Dadi mikir ngono Ismail, mikirna ibune. Wakro lan kula aturi macaaken ngala umi ing atase ibu kula ngucapaken napa assalamu ing salam. Tulung mangke titip salam nggih ibune nggih teng dalem ya gue. Ismail luar biasa ya. Wa in ra'aita lan lamun ningali panjenengan anturodda ing yen to mangsulaken panjenengan komisi ing klambi kula ngalaha ing atase ibuku. Fafngal mongko kula aturi ndaken panjenengan. Fa inna dalika mongko sak temene mengkono-mengkono balekaken fi ing dalem klambiku iku tasliyatun nyelametake likol biha maring atine ibuku. Wa dzikra lan dadi ya kuwe pengeling liwalidiha maring anake ibuku. Tegese biarkan jadikan baju ini kenang-kenangan untuk ibuku supaya bisa memberikan ketenangan di hatinya dan juga bisa mengingatkan kepada anaknya dengan pakaian ini. Tapi ya gue kula suwun pakaiannya jangan sing kena getih, mbok nelangsa mamake. Itu perjuangannya Ismail. Fasorongahu mongko ngrubuhake sapa Ibrahim hu ing Ismail. Fasoronga mongko ngrubuhake sapa Ibrahim hu ing Ismail. Cara sapi diglibetaken ya. Nah, dirubuhaken ngala jabinihi ing atase pilingane Ismail. Wa wadonga lan nyelehaken sapa Ibrahim asikina ing peso. Ngalah halakihi ing atase garoane Ismail. Walakil lam tuasir tetapi ora ngelabeti apa sikin apa peso fihi ing dalem kholqihi biqudratillahi ta'ala kelawan kuasane Allah Ta'ala. Tegese peso yang sudah hampir diarahkan kepada lehernya Ismail dengan apa qadarullahnya Allah wafadahu lan nyebus wafadalan nebus hu ing pengorbanane Ismail. Kalau tambahin pengorbanan karena Ismail mau dengan begitu saja, ikhlas dengan begitu saja sehingga Allah memberikan tebusan. Wafadalan nebus hu ing Ismail sapa Allahu Allah bi kibasin kelawan wedhus kibas minal jannati saking suwarga. Fadabaha mongko nyembelih hu ing kibas sapa Sayyidina Ibrahim Gusti kita Ibrahim. Fandur mongko ningalono sira ayuhal walad he anak-anak lanang al mahbub kang den demeni. Lalu perhatikanlah wahai santri-santri yang terkasih, kaifa birru halaiku kaya apa utawi baguse Sayyidina Ismail Gusti kita Ismail wasobru lan sobar Ismail. Perhatikanlah bagaimana begitu bagusnya ketaatannya Ismail dan kesabarannya. Wa kaifalan iku kaya apa imtisalu Sayyidina Ibrahim utawi nurute Gusti kita Ibrahim li amri rabbih maring perintahe pangerane Ibrahim. Wasabatuhu lan teguhe Ibrahim fi hadal balai ing dalem iki bala al mubini kang pertelo. Jadi ada dua pelajaran yang kita ambil dari Ismail. Kita belajar tentang bagaimana kesabarannya, bagaimana ketaatannya kepada orang tua. Dari Ibrahim kita belajar bagaimana keteguhan hatinya dalam menjalankan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa Sayyidina Ali Zainal Abidin radhiyallahu anhu iku kasirul birri akeh oleh bagusi bi umihi kelawan ibune Ali.
Sayyidina Ali Zainul Abidin. Hatta qala hingga dawuh sapa ba'du ashabi sebagian pira-pira sahabat yang Ali, anta utawi sira iku abarunas, bagus-bagusnya menungso bi umika kelawan ibune sira. Kamu itu adalah bagus-bagusnya menungso yang taat kepada ibumu. Walima dalan krana apa? Manaro ora weruh ingsun ka ing sira iku tak kulu mangan sira mangaha bareng sartane ibune sira. Faqala mengko dawuh sapa Ali, nangam yo li anni karena setune ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun antas biko ing yen to dingini apa sing dingini yadi tangan ingsun ila to ngamin maring panganan qad sabako kang temen wis disiti ilaihi maring panganan apa sing disiti ngainaha meripat lorone ibuku wa ngazamat lan nejo sapa ibuku ngalatana wulihi ing atase merkoleh panganan. Fakunu monggo ana ingsun qad ngakok tuha iku qad ngakok tuha teman-teman durakane ingsun ing ibuku. Dari kisah Ali, para sahabat sudah sepakat bahwa jenengan adalah setaat-taatnya orang kepada ibunya. Tapi kemudian sahabat bertanya kepada Ali, wahai Ali, dari apa tunon jenengan dahar bareng karo ibune ya? Mesti ibune ora tau dipatri jenengan. Nang apa? Wong jenengan setaat-taate anak karo wong tua. Jawabannya Ali luar biasa. Tadi jawabannya Ali apa? Kenapa Ali tidak pernah mau makan bersama ibunya? Jawabannya Ali khawatir tangannya itu mendahului mengambil makanan yang sudah dilihat oleh ibunya, sehingga makanan yang sudah dilihat oleh ibunya itu dikhawatirkan wis diinginkan oleh ibunya, tapi kejiotisin menarik Ali. Sehingga menurut Ali, jika kita mengambil sesuatu yang sudah diinginkan oleh ibu, itu termasuk durhaka kepada orang tua. Okay. Jadi hati-hatinya nganti kayak gue. Nah kalau kita kan orang jiwat kayak nanti orang tuanya ngalah. Iki lawe dimam loh saat dimam lawe kalau dimam ngalah lo sambal daging. Itu kisah yang kedua. Kisahnya Ali yang ngalah tidak mau makan bersama ibu, bok-bok mendurhakai ibu gara-gara memakan apa yang diinginkan oleh ibu. Kisah ketiga. Ja'a sowan. Sopo sing sowan rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul. Ya Rasulullah, duh Rasulullah. Ha huna. Iku ha huna ing dalem mriko panggonan. Hulamun utawi punakawan Kodih tudiro kang teman-teman badhe wafat sopo hulam atau sopo ponaan. Yukolu kang den ucapaken lahu maring ponaan mau kul ngucapo la ilaha illallah ing lafat la ilaha illallah. Fala yastatingu mongko boten saged sopo wong mau ayakula ing yen to ngucap ha ing lafat la ilaha illallah. Tegese ana wong sowan nang Kanjeng Nabi laporan, nun sewu Kanjeng Nabi, kula badhe criyos teng mriku sedherek kula pun badhe sakaratul maut, pun kula aturi maos la ilaha illallah, tapi piyambake boten kuwasa, boten saged nirakaken kalimat la ilaha illallah. Ayyakulaha ing yen to ngucapake kalimat la ilaha illallah. Qala maka dawuh sapa Nabi, alaisa kana ana to ora ana sapa wong mau iku yaqulu ngucapake ha ing lafaz la ilaha illallah fi hali hayatihi ing dalam tingkahe uripe ulang. Qalu matur sapa para sahabat, bala inggih. Tegese inggih ya ora iki lho. Kanjeng Nabi tanglet
Dene ora bisa maca la ilaha illallah, apa ben pas lagi urip ora tau diwarai. Jabe wong sing sowan, "Ji mboten kados niku iki lho." Biyen pas lagi nangaring urip ya biasa maca iki. Tapi nek pas lagi sakatul maut iki kok kangelan temen ya Kanjeng Nabi. Kira-kira kenapa ya? Iki. Qala dawuh sapa Nabi, "Fama mananga." Mongko utawi opo iku nyegah opo mahu ing hilang minha saking ngucap la ilaha illallah ngindamodi ing dalem nalikane arep matine apa kowe mau. Kira-kira apa yang membuat itu tercegah kok nanti bisa ramoni? Kala ngucap sapa rajul fanaha doro apa? Rasul kita kono to. Fanahado mongko nuli tumandang sapa Rasulullah SAW wanahadna lan tumandang kita mangahu sertane Nabi hatta ataina hinggo nekani kita al-hulama ing punakawan. Tegese Rasul mendatangi itu dan sowan juga, dan sahabat yang sowan tadi ikut mengiringi Rasul kepada orang yang sedang sakaratul maut. Faqala mongko dawuh sapa Rasul, "Ya hulam, he bocah nom, kul ngucap sira la ilaha illallah." Ing ucapan la ilaha illallah. Faqala mongko ngucap sapa bocah nom, la astati boten saged kula an akulaha ing yen to ngucap kula mboten saged Kanjeng Nabi. Angel banget. Seakan-akan ada yang mencegah di mulutnya untuk mengucapkan la ilaha illallah. Qala dawuh sapa Nabi, "Walim lan krono apa?" Dene ora bisa maca krono apa? Qala ngucap sapa cahnom bingukukil walidati, sebab durakani tiyang sepuh kula. Qala dawuh sapa Nabi, iku ahayatun ana to isi urip hiya utawi wong tuamu. Ahayatun, apakah masih hidup orang tuamu? Qala ngucap sapa cahno mau, nangam inji tesih urip. Qala dawuh sapa Nabi, ahdiru tekanana sira kabeh ha ing wong tuane loro. Fahadarat mongko nekani sapa Walid. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, aro aita apa to weruh sira annanaron ing setuhune geni iku ujibat apa ujijan wis den urubaken apa geni. Fakila mongko den ucapaken laki maring sira illam tasfangi lamun ora nulungi sira lahu maring bocah nom qadafnahu mongko nguncalake ingsun hu ing canom fi hadhihi nar ing dalam iki geni. Jadi diucapkan oleh Nabi kepada bapak ibunya tadi, "Wahai orang tua, apakah kamu tidak tahu bahwa api telah dinyalakan, dan kalau kamu tidak memberikan maaf, maka sungguh anak ini akan dimasukkan ke dalam api itu." Qalat dawuh sapa wong tua, "Idang kuntu menawi mekaten wonten kula." Idan menawi mekaten kuntu wonten kula asfamu nulungi kula lahu maring cahnom. Nek kados mekaten nggih kula badhe nulungi maring larenom niku. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, fa ashhidi mongko nyaksena sira wedon Allah ing Allah taala wasyidina lan nyakseni sira ing ingsun. Annaki ing sedune sira iku qad radita teman-teman ridho sira nganggo saking bocah nom. Faqalat mongko ngucap sapa wong tuwa ucapane Allahumma du Allah ini sedune ingsun ushidu nyakseni kula ka ing panjenengan wa ushidu lan nyakseni kula rasulaka ing rasule panjenengan. Ini teman sedune ingsun qad raditu teman-teman ridho kula ngani beni saking anak kula. Akhirnya wong tua meki karena
diminta oleh Kanjeng Nabi supaya meridhoi, dan orang tua tadi juga karena senang sini Kanjeng Nabi dan Gusti Allah, maka orang tua tadi mengatakan, aku sungguh ridho kepada anakku. Lalu kemudian bagaimana? Faqala mangko dawuh sapa Nabi, ya hulam, hei bocah nom, sekarang katakan, kul ngucap sira, la ilaha illallah, ing lafaz la ilaha illallah. Barang wis diridhoni nang wong tua, faqala mangko ngucap sapa cah nom sing mikine kangelan maca la ilaha illallah, saniki ngucap la ilaha illallah, ing lafaz la ilaha illallah. Faqala mangko nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhipun, alhamdulillah, alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi kadue Allah allazi yuzat angkoda kang wis nyelametake sapa Allah hu ing bocah nom bi sebab ingsun minan nari saking neraka. Kanjeng Nabi alhamdulillah, akhirnya anak ini tidak mati dalam keadaan durhaka, tapi mati dalam keadaan wis diridhoni kang wong tuwa. Fata amal mongko angen-angeno sira ayuhal walad, he eling-eling anak al mahbubu kang den temeni. Tegese kisah tadi sudah selesai, sekarang tinggal dilemparkan panjenengan sebagai para santri. Jadi ada dua sisi. Mikir sisi cerita, sisi sedang dilemparkan kepada kamu. Maka angen-angenlah, resapilah kisah tadi para santri. Perintahipun terus niku. Hadhil kisah, ing ikilah cerita. Tak lamu ketahuilah kamu an ngukukul walidain, ing setuhune durhaka kepada kedua orang tua, iku sababun jadi sebab lisuil khotimati maring alane pungkasan, maring jeleke akhir hidup. Durhaka kepada orang tua itu adalah jalarane suul khotimah. Nauzubillahi min dzalik. Maka dari itu kalau kita nggak pengen suul khotimah, jangan sampai durhaka kepada orang tua, sehingga insya Allah kita husnul khotimah. Wal ngiyatu tawi nyuwun bau reksa iku billahi ing Allah minha saking alane pungkasan. Wa fil hadis lan ing dalam hadis salah sunutai wong telu iku layan fang ora manfaati mangaguna bareng sartane wong